Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'du. Julasaul kurama wal fudola, poro alim, poro ulama, poro kiai, poro asatir, tokoh-tokoh agama ingkang tansah kawula taati, al-mukarram Kiai Haji Muhammad Solihan Al-Hafidz ingkang tansah kawula taati, pengasuh TPQ Nurul Huda ingkang tansah kawula taati, uga kiai-kiai lintu ingkang tansah kawula taati, jajaran musbika, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Rami lingkang tansah kula hormati, Kepala Desa beserta staf dan jajarannya ingkang tansah kula hormati, Ibu Bapak Wali Santri ingkang tansah kula hormati, hadirin wal hadirat jamaah pengaosan rahimakumullah. Sepindah monggo kulalan panjenengan sedaya tansah muji syukur alhamdulillah. Wonten ngersanipun Gusti Allah Dat kang akarya jagat, kang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng umat sing padha taat, umat sing purun ngelampahi salat bondone akeh gelem ngetokno zakat, tur uga nebi perkara maksiat kaya tomo limo sing bisa ndadekake manungsa melarat, melarat dunya, melarat akhirat. Nah wis manungsa melarat akhirat bakal dadi wong kualat, disantap karo malaikat bisane sekarat lan sambat. Mamula cepet-cepet mertobat nyuwun ngapura marang Gusti kang moho hebat supaya urip kita bisa selamat dunya akhirat. Amin ya Rabbal, amin ya Rabbal. Nomor kali sholawat soho salam muka tetap tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman sing bakal paring pertolongan dumateng umat sing bodoh iman, umat sing ngerti tatanan burun ngibadah marang pangeran, yen janji burun ngibadah marang pangeran gak peduli tiang sing gadah jabatan utawa cuma penjual kain kiluan, bakul buah-buahan, bakul jajan, bakul ketan, bakul es degan, sampai teng tiang bakul wajan lan rosoan. Yen janji burun taat marang pangeran insya Allah bakal oleh katentreman lan kesantusan. Amin ya Rabbal. Jamaah pengaosan, ibu bapak rahimakumullah, anak niku dijuluki buah hati. Ternyata enek buah sing iso dirasakno kalian ilat, yo enek buah sing iso dirasakno kalian ati. Buah sing iso dirasakno kalian ilat, wonten kalane sing legi, kecut, getir, pahit,
anak sing iso dirasakno kalian ati wonten kalane dadi fitnah, dadi musuh, dadi pepaes, pun juga ada anak yang qurrota ayun, anak yang membahagiakan kedua orang tua secara mata lahir pun juga membahagiakan secara mata batin. Allahumma sholli ala Muhammad. Buah hati idaman niki sing diidam-idamno wong tuwa. Sebabe napa anak niki investasi akhirat iso dadi tabungane akhirat. Mulane didik putra niku nomor siji. Dan pendidikan yang awal harus ditanamkan kepada sang buah hati kita, at-tarbiyatu hiya ghursul ahlakil fadilah fi nufusin nasyiin, menanamkan budi pekerti yang mulia pada jiwa kaula muda, jero kon dandani, ati kon ngopeni, supaya nopo ngenal marang Gusti Allah. Lahiyo kandani kok. Lo cuma kadang wong niku didik putra urusan batin niki kata sing padha ngelalekno. Padahal awake dhewe urip ning alam dunya niki sadar ilingo sumben niku menungso sing bakal sowan ning Gusti Allah duduk jaboane tapi jeroane. Leres napa mboten? Laras napa mboten, Bu Pak? Lha nek awake dhewe ngopeni raga iki wis ben dina. Adus ae sedina suwengi paling gak ping telu, gurung adus jinabati. Nek ping pindho berarti aduse ya wis ping 5. Bosen banyu lambian pindah banyu Surabaya. Bosen banyu Surabaya pindah banyu Jolo Tundo. Sabun ganti-ganti, wedak gak sak merek tok. Mulai wedak pon, bosen pon, wage. Mari wage kliwon, mari kliwon legi, mari legi paing. Iki jenenge wedak pasaran. Lah iya kandhane. Lha cuma karo jeroane, cuma karo atine awake dhewe akeh sing padha lali. Mulane anak kon didik, kon ngopeni atine supaya napa akeh ngenali marang Gusti Allah. Lho kadang-kadang kula njenengan sedaya niki dadi wong tuwa. Nek urusan pendidikan agama ora pati ngopeni teng putra. Tapi nek urusan-urusan jobohan awake dhewe niku semangat. Apa meneh urusan ngetokno dunya, gawe bayar syahriah nang TPQ, karo mbelani kredit sepeda motor ben ulan sampai utang-utang wani, Pak. Tapi TPQ Nurul Huda waya mbayar syariah ditunda-tunda, ngono nek ditagih tarian maneh, iuran maneh. Ya Allah, padahal sampean ngridit sepeda motor umpomo uang muka 5 juta, ben ulan jamaah sekalian niku bayar 500.000 suwine 5 tahun. Kula tanglet sepeda dingguh 5 tahun, kira-kira sepeda tambah penak napa mboten? Tambah penak napa tambah legrek? Legrek. Pun gawe perbandingan. Umpama neng TPQ Nurul Huda uang muka 5 juta. Umpomo ben ulan bayar syariah niki 500, suwine 5 tahun, anakmu di ngajekno suwi 5 tahun tambah pinter apa tambah goblok?
ngono ditarik Syahriah, tarian maneh, iuran maneh. Ayo, awake dhewe ternyata belani urusan jopo, belani urusan dunyo, semangat, tapi untuk didik putra supaya atine ngenal marang Gusti Allah, ngaji teng TPQ Nurul Huda, sekolah teng pondok-pondok pesantren, kadang-kadang awake dhewe kurang open. Lah iya kandhane kok Nurul Quran ke? Oh iya keliru sithik. Ya gak apa-apa wong keliru ya dielingno. Jamaah sekalian, lele anak niki wis ngerti pendidikan agama, nopo melek basic-basic Al-Qur'an diutamakno. Sebab wong maca Qur'an niki jamaah sekalian niku angel. Ojo sampe hafal Qur'an kados Al-Mukarram Yai Solihan, maca Qur'an dengan baik dan benar niku lu angel. Belajar makhrijul hurufe sing tepak, tajwite sing bener, kan ngoten nah. Mulane wong jaga Quran iku dudu Quran sing dipajang neng omah wujute ayat kursi. Kula niku nate diundang anggota dewan, nuwun sewu, ayat kursi regane Pak 30 juta. Ini berapa Pak? 30 juta. Bacanya gimana? Enggak bisa. Ngono. 30 juta tapi gak iso mo tutuk niku njogo Quran Pak Bu. Siji, pelajari Quran dengan baik dan benar. Loro, fahami makna Al-Quran. Telu, Quran jadikan imam, kita menjadi makmum. Allahumma sholli ala Muhammad. Quran pelajari dengan baik dan benar. Siji, ayo maca Quran niku angel. Ngomong makhrijul hurufe, huruf Arab karo huruf Latin ojo dipadakno, rungokno. Huruf alif di fathah unine a yo kudu mangap a. Syukur-syukur petang driji mlebu a. Ayo, sakniki tulis Latin a, maca terserah a oleh a oleh a yo oleh. Iki lho bedane. Huruf ba di fathah unine ba, tulis Latin ba, maca terserah ba oleh ba yo oleh. Ayo ngulakno wong maca Quran kok bismillah, iku keliru. Iku duduk bismillah tapi bis akas, bis damri, bis cipto, bis sumber selamat, opo bis sing diwaca. Huruf jim di fathah unine ya, tulis Latin ja, maca terserah ya oleh ja yo oleh. Ayo wong haji ping 29 nuwun sewu kok maca Quran Latin dudu arabe sampean delok keliru kabeh, dadi imam lho keliru. Bismillahirrahmanirrahim Latin ngimami buyar, ghairil magdlubi alaihim waladlolin, ciri makmumi amin. Wong lek maca Quran makhrijul hurufe tepak, tajwidi bener, swarane penak, macane lancar. Ya Allah, Ramadan tadarus nang masjid musala, tangga ngrungokno mlebu kuping penak, mlebu dada rasane adem, nek lancar. Nek gak lancar wis areke gak macane gak lancar, makhrijul hurufe gak tepak, tajwidi gak bener, areke welek misan, cedek-cedek mik, nggari kuping berbeken ati sumpek. Sumpah iya. Ya ka. Ya ka ya ka dul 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 bar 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 sumpah berbeken. Mathaluhum kamathalil ladis tau tau kodana kodana rau tau tau jari koncone tahu campur. Ayo berbeken
Lha saestu. Wong maca surat Allah hablul bulat. Tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada abi lahabin wa tabbat yada. Ya Allah, ngelakno sumben won saya pusing gak pati lancar, aja cedek-cedek mik rungokno. Wis meneng nang pojokan karo mangan takjil, ya kan. Ya kan ya kan. Dul dul dul. Kok ngenyek to Gus gak ngenyek. Kok enek wong maca Quran makhrijul hurufe gak tepak, tajwite gak bener. Teng mriki enek wong alim Quran krungu bacaan keliru. Kok gak melok benerno ketatrapan dosa rungokno. Wala anu meneng pojokan ya ka ya ka ya ka dul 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 dul. Pun jelas Pak Bu nggih. Ayo ngajekno nang TPQ Nurul Quran. Lek wis iso maca baik dan benar, loro wong jaga Quran, fahami makna Al-Quran. Kula niku tasih kemutan ngendikane yai kula, le wong iso maca Quran kok gak ngerti maknane Quran, iku padha karo nerokno pangeran. Kok saged ya? Iya le, Quran iku firman Allah. Iso maca gak ngerti maknane, nerokno Gusti Allah. Allah berfirman Yasin. Awake dhewe maca Yasin wal Quranil Hakim, wal Quranil Hakim. Iku kan nerokno tok. Untung sing diterokno Gusti Allah gak ngamuk. Coba ibu-ibu ngongkon anak. Anak dikongkon gak budal, nerokno. Mangkel napa mboten, Bu? Mangkel. Anake diceluk, "Nduk, Nduk, semaur, Nduk, Nduk." Ibu tukokno uyah, Nak. Ibu tukokno uyah, Nak. Neng warung nak yo, neng warung nak yo, ojo lali, karo micin, lo, lo, budalo, budalo, tempeling anak. Nanti kongkon nerokno. Tapi nek Al Quran boten, maca Quran lancar, karo gak lancar, podo-podo intu ganjaran, tapi ganjaran ni jahakian sing lancar, maca Quran faham maknane, karo gak faham maknane, podo-podo intu ganjaran. Tapi ganjarane jekakean sing paham makna Al-Qur'an. Nerokno tok lho jek larang regane harfum minal Qur'an khairum minad dunya wa ma fiha. Sak huruf saka Al-Qur'an niku luwe apik tinimbang dunya saisine. Lah iya kandhane kok. Dadi nerokno tok iku larang regane padha manuk beyo lho Pak. Manuk biyo iku kan nerokno jeragane tok. Isone mekur, "Assalamualaikum. Mama, ada tamu, ada tamu." 5 juta manuk biyo. Tapi nek duwe manuk biyo hati-hati ndeleke, Pak. Duwe manuk biyo dalan ndukur WC. Ya gak iso ngoceh. Diketeki. Ngono tok. Ngono tok. Iya mendino ngrungokno tenaga dalam oh, gitu. Pun fahami makna Quran. Lah no perlu belajar tafsir, ngoten nggih? Sakmantune jamaah sekalian maca Quran baik dan benar, faham makna Quran nomor 3. Wong sing berjiwa Qurani, piye? Quran dadekno imam, awake dhewe dadi makmum. Nek Al-Quran dadi imam, awake dhewe dadi makmum. Perbuatan kita disesuaikan dengan Al-Quran, maka Al-Quran akan mengajak kita masuk ke dalam surga. Tapi sebaliknya, nek Al-Quran dadekno makmum, awake dhewe dadi imam, membelakangi Al-Quran, perbuatan kita tidak pernah sesuai dengan Al-Quran. Al-Quran bukan ngajak neng surga, tapi Al-Quran malah akan menyeret ke neraka. Na'udzubillahimin, na'udzubillahimin dzalik. Kitab Quran, kitab kang suci mukzi zate ge. Gih, monggo. Gusti Kanjeng Nabi
Muhammad i ku asmane Al-Qur'an kitab suci yang menjadi mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandungan sak jeruk nipun apa yang terkandung dalam Al-Qur'an bidadah rahmat tombone ati dadi rahmat dadi tombo ati nalika ati niku susah manungso kang mengo tatan burun nampi barang siapa yang berpaling dari Al-Qur'an ing dunya bakal sengsara akhirate ginanjar wuto neng dunya bakal dadi wong sing soro neng akhirat dadi wong sing wuto kantun langsa nipun Quran mukjizat Nabi Muhammad ya mat ngoten Pak Bu nggih kaya iceng kok ojo mat enggak penak belas ya gak dosa tingkai mat ya gak dosa cuma seni itu kan sentuhan rohani ya tiga iceng kok Quran mukjizat Nabi Muhammad ojo mat ya gak penak lan petunjuk kanggo kabeh umat ojo mat ngono gak penak ayo kompak kompak Quran mukjizat Nabi Muhammad lan petunjuk kanggo kabeh mat rahmat kanggo mukmininmu ati sumpah kena kanggo sapa muni jimat mau sapa rek obat sholatullah salamullah ala taha rasulullah sholatullah salamullah ala yasin habibullah tawassal صلى على سيدنا محمد oh jamaah pengaosan ayo berjiwa qurani wong sing atine resik diopeni jeroane dididik anake ngaji maca kitab suci Al-Qur'an kon memahami maknane tur manut karo aturan Al-Qur'an. Wong lek wis ngeten iki manut neng ajaran-ajaran Al-Qur'an mesti selamat. Sebabe napa jamaah sekalian, semua perintah di dalam Al-Qur'an tergerak wong iku berjiwa Qur'ani, gak mek gur iso maca tok, gak mek gur paham maknane Qur'an tok, tapi wong sing tergerak nglakoni amal-amal sesuai Al-Qur'an mek guru wong sing resi atine ngoten Pak Bu nggih wong sing resi atine lho wong iku lek wis resi atine jamaah sekalian hati betul-betul bersih berjiwa Qur'ani gelem nglakoni perintah ninggal larangan kalau sering matur perintah niku maju larangane mundur mulakno nek iso maju mundur jari syahrini nopo cantik sholat maju maca Qur'an kono muni kene barang muni kuno barang yo kene barang muni ayo sholat maca Qur'an maju sholawatan gendaan. Sapa muni maju iku rek.
teko mundur judi maksiat mundur maca Quran maju solawatan maju gendaan mundur tahlilan maju mundur cantik lho ngono ae lakoni perintah tinggal larangan wong jiwa Quran lho sakne iki iki nuwun sewu Bu Pak wong iku nek atine butek pene nglakoni perintah abot kon salat abot kon poso ngepot kon jamaah nyocot tapi lek ngrasani tonggo lambene modot sampe nyongot-nyongot lah iya kandane kok akeh sakniki Islam mekur identitas tapi tidak sampai pada perilaku akeh wong iso maca Quran tapi nek atine cek budek Quran bukan tidak menjadi jiwa di dalam dirinya akhirnya islami mekur identitas gurung perilaku Islam contoh KTP Islam sholat emoh kata apa badan KTP Islam poso emoh wonten apa badan tang mriki nggih wonten wonge ya teko ayo sampean syuting mas KTP ini Islam tahlilan boten purun wonten apa boten iki sing Islam KTP ini wonge durung Islam mulane sok mben sing mlebu surga duduk wonge apa KTP ini wonge yo nyenyek nang neraka cowelo karo malaikat dirine wong kedung panji iya Pak Lik Pak Likmu yo malaikat celuk Pak Lik kapan itu bibikmu Islam iman sholat boten poso boten gendaan rutin murep diapakno gebuk kotone malaikat sak gedhe di gunung Semeru manungsa kena gebuk sepisan ngaruwara jeneng aduh malaikat aku kok dipentungi koyok ngene balekno aku nang gedung panji aku pene tobat aku pene sholat ora iso rasakno meneh jeneng aduh nyenyek malaikat balekno malaikat ora iso balekno malaikat ora iso balekno malaikat malaikate ketularan ora iso ngengkel ae ayo awake dhewe prilakune kudu islami berjiwa-jiwa Quran salat dilakoni niki wong berjiwa Quran zikire nggih mantep tahlilane nggih semangat ngat la ilaha illallah kudu sing mantep teng mriki wonten yasin tahlil napa mboten wonten napa mboten kula sering matur ayo nek tahlilan niku jamaah sekalian supaya ati sorsik tenan tahlilan aja pilih-pilih rungokno kadang awake dhewe iki tahlilan pilih-pilih nek sing ngundang sugih teko kabeh bener napa mboten mbok sing ngundang sugih pikiran karo atine wis beda nek sing ngundang sugih biasane panganan enak berkate ge mulane tahlile ya katut gedhe Pak la ilaha illallah la ilaha illallah takoni koncone kon dijak tahlilan kok iso tahlilan telon berkate gedhe tahlilan coba nek sing ngundang wong melarat adik lampune mati usum mudan misan Bu sing teko sithik pikiran karo atine kelebon ber nek sing ngundang wong melarat biasane panganan gak enak berkate ci mulane tahlile ya katut cilik Bu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah konjone takon kon diyo talil lho kok iso talil mripatmu gak melek berkati cilik kadang tahlilan karo rasan-rasan Pak ya wong wedok-wedok lho apa sing digebahan rasanan panganan
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yu sesuk tahlile nang ndi gone Mbak Iko? Temen ah, heeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbak Iko medit yo gak medit tok pait. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Heeh, lha yo ndek ngene nyogi donat sitok atik purek misan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Heeh, lha yo ngirisi daging lho. Tipis-tipis. Lemulah nu nek tahlile awake dhewe modele koyok ngeten iki, senajan hitungane atusan, ribuan, jutaan, miliaran dan triliunan, tidak akan pernah ada asar di dalam batin, mboten kira ana efek nang jerone ati sing iso ndadekno atine bening. Lah iya kandhane kok. Wala zikir ancepno nang atine. Lisane muni la ilaha illallah, batine muni la ma'buda illallah, ora ono sing tak sembah kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, batine muni la maqsuda illallah, ora ono sing tak maksud kecuali Gusti Allah. La ilaha illallah, batine muni la maujuda illallah, ora ono sing maujud kecuali Gusti Allah. Nek kirane kedawan wis Allah mboten tok nang jerone ati. Mulane zikir Allah lek wis dawam tenan nang jerone ati. Lafzul jalalah Allah, Allah dibuat alipe dadi lillah karena Allah, buat lami dadi lahu kepunyaan Allah, buat lami mene dadi hu huwa dhamir sya'an tetep balike nang Gusti Allah. Dadi dikulinakno mlaku yo Allah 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 ngarit Allah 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 mulek bumbu Allah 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 Allah. Lause kok atos tutuk Allah. Kok gak gepeng-gepeng ya Allah Allah. Anak nakal jewer Allah. Anak kelaran aduh. Ojo anak nakal dijewer setan. Anak bengok demit. Lho gak rumangsa nek wong loro padha gerandong ya sinten. Mulane zikir. Ora lek wis kados ngeten iki Pak Bu, zikir mancep ojo urusan dunya. Nuwun sewu. Lawang surga kena buka karo la ilaha illallah. Atiku kok muni terus wis gak gupo urusan panganan padone manuk manuk nang jero kurungan kok ngoceh penak gak usah gupo jaluk panganan. Kutut kok manggungi kung gak usah gupo jaluk ombean. Kutut kok manggungi jos gak usah bengak-bengok jaluk kurungan. Ya Allah, pokok ngoceh penak, manggungi penak, panganan full, ombenan full, kurungan elek. Niku jamaah sekalian diganti api sebab opo manuk nyeneng no sing duwe manuk. Kok manuk nyeneng no sing duwe manuk? Nasibe manuk mesti diopeni karo sing duwe. Sebab manuk nyeneng no sing duwe. Kok manuk gak nyeneng no sing duwe manuk? Nasibe manuk gak diopeni karo sing duwe. Akhire manuke ditekek mati. Lek wis manuke mati ditekek karo sing duwe, dioba-obano gak obah. Didegdegno gak nga. Sebab manuk ditekek karo sing duwe. Wis aja blakrak tuwek-tuwek pikirane. Lho nek atimu muni terus nyebut jenenge Allah, selalu zikir nang Gusti Allah, Gusti Allah seneng. Panganmu cukup, urusan dunyamu cukup, derajatmu diangkat kalian Gusti. Wong lawang surga e kena buka kuncine lawang surga. La ilaha illallah, ora ono lafadz liya. La ilaha illallah, kuncine lawang swarga. La ilaha illallah, ora ono lafadz liya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah kula nyekseni boten wonten pangeran malih kecai panjenengan. La ilaha illallah kompak. La ilaha illallah ya Allah. La ilaha illallah ayangi dewe atine kang manunggal nyembah Allah kang tunggal cecekelan liyane Allah ojo sirone katake setuhune amal niku bisa manjing ing neraka. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah la ilaha illallah Ajine manungso urip saka ayang-ayang urip dhewe atine kang manunggal nyembah Allah kan tunggal kuncine lawan swarga ora ana lafat liya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad salli alaihi. Setengah rolas lebih terus nopo sampun terus biasa teng mriki nek pengaosan ngantos jam pinten? Jam pinten, Bu? Subuh. Sampai subuh. Yo kiai cepet matek gara-gara kowe. Oh, jamaah pengaosan berjiwa Qurani, ibadah semangat, zikir mantep. Wong lek wis kadung ngeten iki jamaah sekalian, urip mesti dadi laku bener. Sebab nopo? Resi atine, pening pikire, bener lakune, cocok karo ajarane Al-Qur'an lan hadise. Penggridune wong males nglakoni ibadah, kon poso mboten purun. Kon ibadah mboten purun, kon salat mboten purun, neng dunya nek gur kegudha dunya sampe lali neng Gusti. Kadung megawe lali ibadahi. Islam iki gak ngelarang neng awake dhewe golek dunya. Monggo iku kewajiban Pak Bu gawe ngopeni anak Bu bojo. Menungso niki duwe raga, menungso duwe dhahir, menungso yo duwe batin.
enek wadak kasar jenenge njaba raga panggonane nafsu, butuh sandang, butuh pangan, butuh papan, ya butuh kelonan. Lah iya kandhane kok megawe ya. Tapi menungso enek wadak alus ya iku batin. Nek rogomu butuh duit, batinmu gak butuh duit. Jobomu butuh anak, jeroanmu gak butuh anak. Jobomu butuh omah, atimu gak butuh omah. Nek jobo butuh sandang, butuh pangan, butuh papan, batin butuhe mek kurangkulan kalian Gusti. Maknane awake dhewe kon zikir kon eling sing sekirane jaba wadak kasar nafsu gak mancep neng wadak aluse, mulane gak gampang dadi eeng iku gak gampang. Eeng niku napa? Eling-eling neng Gusti Allah, ilingo dalam keadaan senang yo ilingo dalam keadaan susah. Awake dhewe iki kadang seneng lali, susah eling. Bener apa mboten? Coba duit nyekel, anak gak ruwet, utang gak enek, bojo gak nyocot, aman, Pak. Coba duit gak nyekel, bojo nyocot, anak rewel, utang sak gulu, apa eling? Ya Fattah, ya Rozak, ya Fattah, ya Rozak, ya Fattah, ya Rozak. Delalah Fattah karo Rozak liwat ta. Aku tak tutup awakmu ya Fattah ya Rozak. Mbane ya Fattah ya Rozak kurang mantep Pak, waqiah disikat. Duhur waqiah, asar waqiah, maghrib waqiah, subuh waqiah, isya waqiah, subuh waqiah. Halo sugih tenan lali karo waqiah, mblakrak karo marpuah. Ya malah ruwet iki teh. Awake dhewe nek wis zikir ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan zikir hati kamu akan menjadi tenang. Uwong ilek wis tenang Pak, diarani tenang niki jamaah sekalian, tenang dikei seneng biasa, dikei susah biasa. Mulakno wong iku lek wis nemokno ketenangan batin iku lek jere wong Jawa ngadeg alip tanpa harokat. Atine wis jejer temenan, atine wis eling temenan, dalam keadaan seneng maupun susah tetep batine selalu zikir nang Gusti Allah. Lha urusan dunya mlebu iki ndadekno ati sumpek. Lombok larang bleng, Brambang munda bleng, beras larang bleng. Lho wong ati kon gawe eling pangeran kok malah kelebonan sembako, ya sumpek. Lah iya kandhane kok. Megawe tapi ojo sampai lali ibadah. Wong iku jamaah sekalian, umek dunyo lali ibadah gak kira barokah. Sing digoleki niku barokah, Pak. Wong golek perintah padha tapi urusan jatah beda kok. Lho saestu. Perintah padha jatah beda. Contoh perintah padha jatah beda. Wong Islam padha kon salat ning aku Islam, kon poso, kon zakat, kon haji nek mampu, padha perintah. Jatah niku kadang beda. Penggawean padha kena ditiru padha supire. Kadang bayaran bodoh sak juta nih, situk ceperane akeh, situk gak entuk ceperan bodoh megawe tapi jatah beda. Perintah bodoh jatah beda. Contoh nuwun sewu sampean rungokno penting. Hadirilah syukuran khatmil Quran bil ghaib dan binadzor 30 juz angkatan ketiga TPQ Nurul Quran dengan pembicara KH Ahmad Rafi'i Mahfud. Teko hadirilah sampean kon teko kula nggih kente ka padha perintah kon teko, cuma jatahmu karo jatahku be pun paham apa enggak, paham apa mboten? Lek wong perintah padha jatah beda, rungokno
Uang iku nek jatai suke meskipun gak sholat tetep singopak. Uang nek jatai suke meskipun gak sholat tetep. Uang nek jatai kere patengo sholat yo tetep. Pun jamaah sekalian perlu bukti. Gus tonggo kula ku sholat gak tahu, tapi toko nih kok gede. Poso gak tahu, tapi sawai ombo. Zakat gak gelem, tapi mobile api. Gak ibadah kok suge jatah. Lu enek malih Gus, tonggo kula neng masjid subuh budal jam telu. Satahajute sampai subuhe batuke sampai nek capek tasbih sampai pedot tapi kok jek pancet kere jatah. Bu jatah suke meskipun gak sholat tetep, jatah kere padengo sholat yo tetep, tapi nek golek jatah kok dibarengi ngelakoni perintah, yakin jatahmu dadi jatah sing baro niki bedane. Lah ana wong lek dikeki rejeki barokah sithik cukup akeh turah, nek gak barokah akeh kurang apa meneh sithik. Kadang dunyane akeh gak ibadah geger to. Bener apa boten? Boten barokah. Mulakno kiai-kiai niku nuwun sewu lho, dunyane barokah. Gak tau megawe, sampai nate ngertos enek kiai soro nu sampai nyuluk kodok. Enak kiai dodol mercon, gak enak. Kiai dodol pelembungan, gak enak. Megawe apa? Gak megawe. Bener apa boten? Ya Allah, kadang lo jamaah sekalian omah loro, mobil loro, bojo gula kopi gak tahu tuku dikeki wong. Sampai nolak-nolak, apa kiai ini kena kencing manis. Takwani mantep, Gusti Allah ngutus malaikat Jibril. Jibril wonten tapi malam dawu Gusti kawula nopo. Wonten parikatos kula kuwi bali dumateng kawula Gusti. Ini Jibril suruh tautus kudu neng alam dunya isi nona ati ni manungso sepuluh terus ngomarang ulama marang kiai mangko gelem suan bune kiai makatan Gusti. Iya bejang buna buah angin ibun gula bidal wis oro sandana kesuain Jibril bengi iki sila buta lo Jibril. Jibril lajeng tu mendang suluk budalan Anoman bebudal, Petruk bebudal, suluk ingetan iki bu pak. Cuma sih seneng wayang kulit zaman saat ini tiang sepuh. Arek nom-nom ingetan ini gak pati seneng. Kalau nanti ngaji teng lari SMA nyuluk ingetan ini ya dilok no. Kia ini nom tapi kuno, ngunu. Aku dikonokno ya rotok gregetan, hei nek-nek barang kuno gak metu awak mule. Muatan mula. Nindak neng rendah yang Gusti Gusti Kang Maha Kuwasa sikronanem katresnan atini manungsa tresna ing ulama kono ta wau gorokan ngelak ngombe dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah iki jenenge wedang. Wedang setengah jahe. Lho wedang jahe ku nek telu, enek jahe asli, setengah jahe mambu jahe. Nek jahe asli ku jahene dijus utawa diparut gak gepeng ngene. Belah sing setengah jahe ku jahe ini ditutuk dadi ketok gepeng ngeten iki. Nek mambu jahe ku jahe ini ungkul cemplung dotok belung iku mambu jahe.
Kula ngeten iki gelem tapi gak pati seneng. Sebabe kula curiga iki dituthuk apa dipamah. Gepengi podo. Jere sing gawe jahe gari ngombe cerewet kiai. Wis tau bene bismillah. Wah ing kono wae. Jibril mudhun nang alam donya ngisoni atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai nyatane. Ade manungsa sing berduyun-duyun gone kiai sowan gone kiai lan wis dadi umume manungsa sowan gone kiai mesti nggawa. Sing gak nggawa ya kebangeten. Ada sing gula-gula 5 kilo, ada sing gula kopi 5 kilo, kasarane kiai cuma wiritan rejeki teko. Astagfirullahaladzim, kulone teko dewe. Astagfirullahaladzim, kopine teko dewe. Astagfirullahaladzim, kula kopi teko dewe. Gak tau tuku dikei wong. Lho kula mawon Bu Pak. Kiai ceketer nang Sidoarjo, kiai ceketer, kulo kopi bendino, kulo tuku. Iyo ceketer, oh gitu. Ben walak no dunyo sing barokah sebab wongi gelem ibadah. Lha wis ngeten iki tondo wong dikei dunyo barokah gelem ibadah, ati jembar. Ati kona'ah uang lek dikei ati kona'ah iku ati sing nerimo mulakno neng dunyo ikhtiar sak mampune nerimo pasrah sak mentok-mentoke iki ndadekno uripe awake dhewe ayem. Kula sering matur wong nerimo karo pasrah niku simbol nyoto. Wong nerimo niku jamaah sekalian niku karo pasrah simbule wong nrimo pasrah koyok wayang karo patung. Wong nrimo wong pasrah simbule koyok wayang koyok patung. Mulakno menenge koyok patung obae koyok wayang. Ayo singkopak. Menenge koyok obae koyok pun, tabel ini meneh singkompak. Simbol pasrah nerimo pasrah koyok patung, nerimo koyok wayang. Singkopak. Menenge koyok obae koyok pun sampai napal noy. Dupun apal apa dereng? Cuma nimpun awas iki angel diapalno diamalno. Mulano mulai ngaji kok apalno menenge koyok patung obae koyok wayang. Tonggone takon kon diyu menenge koyok patung obae koyok wayang. Tapi ngubungnya jangan lintur Bu. Jam lurut jak tahajud karo bapak ayar arek. Eta Bu tangi tahajud menenge kaya patung obae kaya wayang. Pun meneng kaya patung simbol pasrah. Patung dientuti gak nutupi irung. Enek patung dientuti tut terus ngene. Gak enek-enek patung goblok. Patung ditempeling meneng gak obah. Patung disaduk meneng gak obah. Koyok patung simbol wong pasrah. Wong niku nek duwe simbol patung pasrah koyok patung nuwun sewu. Patung disaduk sing loro patunge apa sing nyaduk? Patung ditempeling sing loro patunge apa sing nempeling? Lho nek enek wong ngelokno awakmu menengo berarti sing ngelokno atine lo. Jelas nggih? Difitnah uang menengo berarti sing menfitnah atine lo. Loro dihujat uang menengo berarti sing menghujat atine lo. Loro obae koyok
Yo ngene iki wong nek ngeyel ngene iki. Apal, apal. Lho kok terus obahe kaya patung iki lho. Wis tak omong, nek patung obah, patung kop. Rungokno, rungokno. Ngeyel apal, apal. Kok terus obahe kaya patung. Obahe kaya lagi jelasno sing kedua mau menenge kaya patung wis tak jelasno saiki obahe kaya wayang on kula tanglet wayang sak kotak iki nrimo napa mboten nrimo kula tanglet wayang sak kotak sing uripno sapa sing ngobahno sapa sing gawe lakon sapa sing metekno sapa pun jamaah sekalian jerokno ngaji awake dhewe urip sing uripno sapa sing ngobahno sapa sing nyugihno sapa sing melaratno sapa sing matekno sapa ah wayang kabeh to gak sadar awake dhewe dadi wayang kok melete nang daerah kene Kedung Panji paling sugih aku preketek kok iso apa gak iso apa ya Allah sadaro ilingo wayang sakota manut nopo mboten teng dalang manut kon ngalor ngalor kon ngidul gak enek wayang kon ngalor kok melayune ngidul wayange coklek awake dhewe nuruti akal nuruti nafsu batin gak tau sambung karo Allah titenono coklek pak dilungkas mikir dunyo dawa angen-angene nyekel duit 5 juta duit 5 juta kok tak gawe kerja iko benulan hasilku sakmene benulan lek hasil sakmene setahun hasile kenek gawe tuku mobil nyekel 5 juta wis mikir mo ki dawa angen-angen kadang praktek gak cocok karo karepe nafsu awake dhewe duit 5 juta tak gawe kerja iko ternyata duduk hasil sakmene rugine sakmene mikir apa mboten mikir kenemenen mikir dadi stres mari stres setruk mari setruk mate yo iki wayange dioklek-oklek karo dalang menenge kaya obahe kaya obae kaya obae kaya ya Allah pun ati jembarno nerimo pak bu nggih wong lek wis nerimo atine jembar kaya sego kaya sego segoro segoro kula tanglet kecemplung telek najis napa mboten kecemplung batang najis napa mboten enek asu ngelangi najis napa mboten mboten kok kecemplung telek najis duduk segoro apa kobokan mulano ati nek kobokan ciut urusan dunya gak neri mo nek we gak neri mo ati nela loro ketemu tonggo sing rodok sugih diwasi wajah ketok pecuca perengat pencap plerak petotak ya iku awakmu atik petotokan barang nek gak nrimo atine lara ana tangga entuk nikmat lara tangga tuku sepeda motor anyar subuh tangi disiki lapung nginceng selambu dibuka ndelala sepeda motor anyar ditokno atine wong iri ya bengak-bengok it di stater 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 tenan yo merengut it dipanasi panasi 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 tenan lempini motor it ditumpak yo sepeda motor ditumpak mosok bene digendong ngene rek ngono liwat ngarepe yo mecucu ala kreditan kreditan lho masuk kreditan lho sepeda sapa wong gak melu duwe lah iya kandane kok tonggo bangun omah tingkat telu yo ngelu tonggo tuku kipas angin yo muter karepe dhewe tonggo tuku kol yo merongkol tonggo tuku gelang melang-melang apa meneh sing duwe gelang wonge sugih bu nang pasar gelang suwidak tinggo kabeh
tengen telung puluh, kiwa telung puluh, tawa daging ini gak ngubengno tangan ping telu gak lego. Iki sekilo piro. Lu delalah sing dodol daging untune emas. Lu ngerti dipameri gelang emas kan mangkel, apa dikira kowe tok sing duwe emas? Mas yo aku yo duwe, akhire untune diketokno. Iki sekilo 10.000. Lah. Iki lho untukku yo emas iki. Lu belajar ngeten iki angel seminggu gitu. Kudu moro nang tukul arwana mriko. Sik tak balekno. Gak iso balik bojoku bingung to kok omah. Menengi kaya obai kaya obai kaya menengi kaya pun pasrah nerima lek wis ngeten iki donya digoleki gak pedhot ibadah seneng ana donyamu tapi aja sampai lali suda seneng meneng Gusti Allah. Seneng ana sawahmu tapi aja sampe suda senenge nang Gusti Allah. Seneng ana anak bojomu, omah mobilmu tapi aja sampe suda senengmu nang Gusti. Yang kita prioritaskan alhubbalillah nggih punika rasa tresno namung nang Gusti. Ya Rob, jangan cabut cinta ini yang sudah tertanam di hati. Hanya rasa cinta di dalam hati sebagai bukti cinta kami. Biar lagu bawa sampai mati menghadap Sang Rabbul Izzati. Ayo main D Mas Yo. Coba main D. Kelangan nada D. Kok awal coba. Bisa enggak? Ayo nah, coba. Ndak mulai wis jam 12 om aku ado soalnya. Ayo main D delta. Rasa cintaku kalem ayo hanya pada Allah. Hatiku hanya nama Allah. Detak jantungku ini menyebut nama Allah. Jiwa raga hanya milik Allah. Taat pada Allah. Istighfar saran-saran deh. Astaghfirullah Rabbal Alamin. Astaghfirullah Rabbal Alamin. Ya Allah Rabbil Alamin. Hanya nama
Buka jantungku ini menyebut nama Allah, jiwa raga hanya milik Allah, taat pada Allah, istighfar Allah. Yobotvo boten hanya resoaken sang pepi ingkang lumaksono dasar sampun ngancik maduroratri sampun ngancik jaman goro goroan loro ngombe mana sang saya palu araras biar kang lintang bunga tap tis tisunya tengah wengi lumran gandaring boswita karmian ing budyani sing ngantuk jenengan tilem Pak sang duwi jawa rembrengga rasane madu grondo manung sung sari ringgo mbak goro kagiri-giri opo totondoni goro bakal amanangi jaman edan iwu oyok ing pambudi melu edan ora tahan yentan melu ngelakoni boyo kadumat mulai kaliran wakasani putdelala kersani Allah bejari kang lali bejari kang iling nanging sak bejari wong sing iling lan waspoto goro ing jaman goro bakal amanangi jaman globalisasi ake perawan bodoh metu bengi
ora lali nganggo minyak wangi lan karo biksi tur ngelus-ngelus awake karo embodi ben penampilane kaya selebriti sing tampil nang TV mlakune megal-megol benti arani seksi. Sing dikei pedoman kudu Al-Qur'an lan hadis Kanjeng Nabi ananging film-film luar negeri. Ora mek guru iku tok tapi yo seneng adep nang DVD sampe lali ngaji gara-gara ene artis cantik jenenge Syahrini wonge wayu sekali nggo rok cekak lan you can see. Lha nek ngene iki kan jelas mingin-mingini pemuda Kedung Panji. Kegawa nglamun tur kegawa ngimpi-ngimpi kaya-kaya ngembung pipine Syahrini basan nglilir ngembung pipine Kang Parti. Gara ing jaman goro-goro bakal amenangi jaman kemajuan ake Joko ngguan perawan sing perawan yo geleman apa meneh Joko sing keren medis kocomotoan duwe seket ewonan tumpahani sedan mereke setan. Lelah sing ngene iki ake perawan sing podo ketanan ora sadirayu moro-moro semapan buka roki sing sepan akhirnya terjadi perzinaan nek jeri wong magetan jenenge antup-antupan. Pancen dasar wetu isopan ya iku sapa-sapa mapan sing ana nang pikiran sing penting duwe 50 ewonan perkara aku gak perawan gak jadi urusan. Sing penting aku numpak sedan padahal dibuka kertune sedan siliat nyilih nang Kang Paijan. Akhire minal kecilik wal kapusan goro. Pramila ing jaman goro-goro jaman sampun tuwa jaman sampun sengara kula jenengan sedaya utamane wong tuwa kudu pinter didik putra. Supaya putra putri kula jenengan sedaya duwe iman lan takwa. Pupudha putri kula lan panjenengan sedaya nalika ninggada iman lan takwa insyaallah slamet nang dunya, slamet nang alam boko. Allahumma. Allahumma. Pun mekaten saking kula. Griya kula tebih Sidoarjo. Niki jam 12 lebih punan. Mekaten saking kula mbek bilih wonten kelepatan kula nyuwun agunging pangapura acara tasih dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis akeh sing tata-tata. Aja boleh dhisik sadurunge ditutup donga kok sing boleh dhisik tak dongakno moga-moga sandale pedhoto. Sabar rumiyin tasih wonten wausan donga. Sing maca donga wonten apa mboten? Wonten nggih. Sing maca donga wonten? Kula. Oh nggih, mboten apa-apa yai, sing penting itungane ana. Guyon. Sak mantune donga jenengan kundur nggih mboten apa-apa nek saking panitia wis ora ana sing pene ditokno. Nek enek iki sampean tenggo gak enek ya mulya kate ngenteni apa. Pun monggo sami ndedonga mugi-mugi putra-putri kula jenengan sedaya sing ngaos teng TV iki Nurul Quran ditatosaken kalian Allah dados putra ingkang saleh lan salihah. Allahumma. Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan 'aliman wa hamdan syakirin. Allahumma hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'adimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalatan taftahu lana bi habab ar-ridha wa taysir. Wa tughlaqu 'anna bi habab ash-sharri wa ta'sir. Wa takunu lana bi hawaliyya wa nasira ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid-din wa barakatan fil 'umri wa sihhatan fil jismi. Wasa'atan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa syahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa afwan 'inda al-hisab wa amana min al-adhab wa nasiba min al-jannah warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan nastashfi'u biha ala jadhbil qulub wa nastashfi'u biha ala jadhbil kushuf wa nastashfi'u biha ala jadhbil kufuf wa nastashfi'u biha min ladunka 'indal wuquf wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Maka ten saking kula bepilih wonten kelepatan kula nyuwun agungi pangapura wallahul muwaffiq ila aqwamid dzalik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi.